Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cuk. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Madak iki kowe. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu. kowe ra sembrono iki lho. Anakmu sampeyan nek cara mbok jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Siapa ya Mas? Sing rodok sing apik nah sing gagah lho. Jenenge anu ya Anoman lu biar Anoman. Kaya pakne kok. Lah ya mirip kan anak. Ya mirip sayo. toh, bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono sli. Dari Singapura. Iya no. iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh, Mereknya iya, Charles sih. Sampan ya tak wae surprise. Tas iki Itu Ngampil kalih napa setunggal? Ah monggo. Sampean apa pira? sembarang. Oke, siap. Anu tak goleki sing rada anu cantik kowe. Kene nduk. Ini nduk, sampean nduk. Kene. Iya. Kabeh. Cepada nelongso jamane, jaman rekoso. Urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem. Nyambut gawe karo seneng. Olah aja baten Yen dikongkon iya sing teman. Oh langsung tak duwetke wae. Kene nduk. Siji loro. Oke no niki no. Oh karo Barekno. Kula tak milih sinden sing rodok penyakitan. Lah miket mau kemulan terus kok Mas. jane sinden apa arepe antri cukur. Kok kono ya angin ngebes ora umume kok iso. Kene rek ayo rek mlaku-mlaku ning tunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak sapa gelem melu aku. Cak ayo cak golek kenalan Cak Ayu. Yo kuwi apa to kuwi iki kok iso kae lho bagiamu kae lho tunas tebu kae lho. Ngono diopeni. Gak karo gitu. Ora iki sing kene ya kene wis kalah dhisik kok iso. Ngono. Mbok tambah 50.000 tak ijol iki ya. Lho, kok tambah-tambah 50.000 rumangsamu kowe padake apa wae. Ayo kono diurusi dhewe. Kayak penyanyi dangdut ya. Gendang gelem ora? Iki galak ya, Cuk. Pertama galak ning matnoku saya suwi Nyokot. Madak iki kowe. ora ngerti kok kowe mang. Oh iki gelem ora gelem ya kudu jodone dhewe-dhewe. Nggih, leres. Serasi. Anu ya Serasi selaras dan seimbang. Nduk, besok nek awake duwe putra ya dijenengke kaya asmane Pak Rudi apik. nggih. Rudi iki rukun dina-dinane. Mula usahane tebu tetep gawe bunga. Dadi awake dhewe rumah tangga sok anu ya nduk ya. Dijenengke anake anak sing berbau alame ya nduk ya. Paling tidak tole lawu ngono apik. Wow, gunung-gunung. Mungkin no jenengku Semeru ning Tias ya. Semeru ning Tias ngono. Jeneng alam nduk ben rada beda. Ade sampean ndek anak jenenge Sapa? Lahar Gunung Merapi. Panas nunggu nesu terus engko arek dhewe. Emosi terus kaya Pak Kang. Ngono ya nduk ya. Iya, ngono ya. Ben apik ngono. Cak ayu nek kaya ngene. Saya guru awakmu iki jane sehat kok kena anu iki bojoku nang lho. Iki bojoku ndek ngene nang saya bos. Apa? Duwe grup deh. Grup napa? Lek neng gone Jakarta nek trio maca. Nggih. Terus enek trio libel. Nggih. Terus enek penyanyi. Dua serigala. Dua serigala. Bojoku ndek tak wah ini tak gaekne grup iki jenenge Sweet Urin. Oh, sweet urin apa Mas? Sweet Urin. Loh, Apa itu Apa kuwi? artinya? Sweet ki manis, urin ki kencing. Dadi kencing manis gitu.
Weh ra sembrono iki lho. Anu, pangapunten Mas Kanggo. Piye. Mawi panjenengan pirsani kados pundi? Dedeg piadekipun mawi kula sampun cecaketan ngeten pripun? Kaya serasi kaya Kamajaya karo Kamorate. Alhamdulillah. Iki lho, Nduk. Bagi Dewa dan Dewi. Kumajaya karo Kumaratih. Sok nek kagungan putra dijenengne sapa, Nduk? Sing wayang kira-kira duwe kawibawan, duwe kaningratan, Nduk. Sapa, Nduk? Coba kowe ngomong coba. Abimanyu. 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 Anakmu sampeyan cara lu jenenge wayang lu sapa Cahayu? Sapa? Jenenge wayang lu sapa? Sapa ya, Mas? Sing rodok sing apik sing gagah. Jenenge anu ya Anoman lu piye Anoman. Kaya pakne nggo. Lah ya mirip kan anak. Ya mirip toh. Bener. Anoman kok kaya sampean to Kang Mas. Ya bapak iki munyuk lah, mbok iki beruk. Ora sembrono kok. Padha eleke kok sombong. Apa-apa. Coba Nduk anu tak kepengin ngepenake nggon murung-rung piye coba. Rung. Tembang. Bojo kula sumeh lho Mas. Sumeh piye? Angger arep ngomong guyu. Iya. Lek sumehe kalah karo bojoku iki lho. Bojoku iki ning omah guyu, ning dalan guyu, ning pasar guyu. Sumeh ta? Kentir kok dingirane. Maksane kok iso. Malah penak to nek entir. Pelak. Aduh. Apa to Kang? Apa-apa kena sing penting bawa. Bocah kok kaya. Pamit aku ya kena. Ya ning tawang ya kena. Bocah kok kaya ngene iki. Ning kuning ya kena. Apa to? Ayu nih ramsak ayu. Nanti kalau beda aku luntur. Tong bedak 4 karo 5 mbok campur ya lek mlinthi. FIFA. Sayang kamu. Pamintaku. Sing lanang ya gedhe dhuwur lenjer kuning. Weh. Iki jane Sing wedok ya apa, ngono. Mas? Kowe rene. Bagianmu aku. Iya. Nimasito asik. Dan luar biasa. Kamajaya, Kamorate. Nggih. Kamajaya, Kumudu. Dadi Awakmu komodo tadi sampean kok ora lagi gampang melet, Mas. ya. Iki angger turu ngono. Nyembur geni. Atut runtut tansah reruntungan diajeng Iya, Mas. ana surprise kanggo sampean. Apa kuwi? Sik ning kene wae tak pundhut kita. Surprise iki apa leh? Aku dikei surprise. Kene. Surprise iki apa leh? Tak pundhut Hadiah toh. iki limited edition. Wih, Iki saka Singapura Apik, Mas. asli. dari Singapura. Iya no. Iki kanggo Makasih sampean. sayang. Ya Allah, Makasih merek. ya. Sok nek awake dhewe lelungan gawe iki wae. Oh. Mereke Iya, Charles sih. Sampean ya tak wae surprise. Tas iki Itu mereknya apa itu? ini mereknya sedot. Karo Ini Hermes sih. mereknya The Sedotan. Harganya berapa itu? Aja didelok regane tapi proses pembuatannya. Oh gitu. Lah nek iki kulit asli to, Mas. Loh, iki Iki kulit asli. iso nggadah pitik ora. Iki kulit asli. Kulit asli Lah iki iki lek pengen asli, larang. lek pengen asli iki iso ben kulite iki tak klontok. Wah kaya Joro Sando. Terus diajeng terus. Balik nang ngene mbaknya, Mbak. Ini tak betak. Ade, sangone arak bener. AM kuwi AM. Rada maju ki ndak ben kena padangi. Apa to? Sini kamu. Ing sarina. Kesane kowe gak kayak nafsu banget karo aku to, Mas. Ya nafsu dong aku babis minum jamu kok. Jamu apa? Sorengat. Apa kuwi sore ngat? Sore diombe besok jengat. Wong gawe jengat-jengat. Jengat atine jengat tresnone. Oh, pilmu enek pira, Mas? Pilku loro. Lek ngombe. Su loro awan loro surure.
Wah, Pak Klitik. Badhe tindak pundi Pak Klitik? Masyaallah Pak Kangkong. Nggih. Menika sarimbit kalih Keng Garwa. Oh, kalih sinten? Bu Klitik. Tindak pundi? Badhe sowan wonten dalipun Pak Haji Rudi Bajah Fitri. Wah, mboten ngaten Pak Kluthuk. Dalem Pak Kangkong. Sae sehat Pak Kluthuk. Siap Pak Kangkong. Wah, tindak pundi Pak Kluthuk? Badhe teng pasar. Oh, kalih sinten? Kalih menika kalih blu kuduk menika. Kok iki lho Bu Klitik kok iso. Ya kan ya aku ya bojoku ya blu kuduk aja yo. Yo Turunan nyambik. Bisa kaya entut ngono jenenge. Aku mbok elek terus semua Aku ngelek-ngelek. Mosok bulu kutu. Ngelek-ngelek lambe ning atiku tetep tresno karo kowe Cahayu. Wis tak menengo. Wis tak menengo wae. Menengo lek kanthi omak jotos nang lho ya. irungmu kok bangir banget to, Nduk. Janggutmu nyatis, irungmu nyatis, pipimu yo nyatis, bathukmu yo nyatis. Kabeh kok nyatis ki jane wong apa unta. Ora iso ngalem. Kok kabeh nyatis lho. Wong ki nek seneng. Seneng yo seneng tapi sing realita mosok kabeh nyatis lho. Malah kaya unta. Kuwi kono genti kowe ora. Nek motoku piye, Mas? Matamu ndrendok. Lah, untumu mbok kawat barang ta? Iya, ben modern. Cepoten. Lah ngopo? Ndek iki mbok kat mau sambar mbledek malah. Lah kan ben modern. Tajak becek mangan kakung malah kewer-kewer. Kaya kebonan. Tembang lho Cahayu. Rodok ben ganti kono. Oh, Aku pengen ngrungokne suaramu. Ada perene to? Yo sing lanang kasare. Sing lanang kasare kaya ngono ki ya ampun. Lah ya gak so sweet blas, Mas. Ora kaya iki yo, ngene Nduk. iki malah garapane penak kasar-kasar. Maksudnya anu, Apane? sayang. Sing wedok kaya tumpeng. Tumpeng matamu. Aku diece lho, sayang. Lah kok mburi kaya tumpeng. Iso ndi iso mblenek ngono lho. Iya nyenengke. Tumpang metune Tumpang lempeng. koyo. Wong ngene kaya berkat to. Sayang kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Kenapa? Kamu ridho enggak kalau aku nyanyi? Loh, yo Ridho. Masa wedok jenenge Ridho? Ridho itu setuju. Setuju sayang, setuju. Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Kamu ridho enggak kalau aku nafas? Ridho sayang. Kalau kamu enggak ridho, aku enggak nafas. Loh, alah mati yo. Oh, blesi sing lanang ra tegel. Lah iya. Wis sing lanang ra tegel. Kudune ngene. Gajah, kamu kayak ini. Kamu kayak ini coba kamu. Liyane. Sayang. Jangan sayang toh. Apa? Hani. Hani. Ayah. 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 Nah. Ayah ridho enggak kalau aku tidur? Oh, Ridho tak kancani. Cangkem. Iki lho. Iki sing ditakon. Pasangane dhewe-dhewe kok. Aku lek krungu cah wedok sampe turu kudu ngancam. Aku takut. Kudu ngancam. Piye, Dik? Ayah, Dalem. ayah ridho enggak kalau aku napas? Kalau kamu napas, ya aku nggak ridho. Loh, berarti pengen mati. Terus Loh, tapi aku siap membantu untuk memberi napasmu. Lah ora tau sikatan jo gelem, Pak. Nyapa kok iso? Tak wae napas buatan. Untukmu pasangan. Ora tau sikatan nih, Kak. Yo, jajal banget sayang. Heng sarina. Ing sarina lan ngene Aku yen krungu suaramu niku. sayang. Saman kudu-kudu. Piye sayang? Kudu Apa sayang? kudu tak pegat ya. Ojo, apa aku wis ora bener. Jangan dicontoh keluarga yang seperti itu. Tapi saya yakin awake dhewe rasa pegatan Cahayu. Lah ngopo sayang? Urung rabi ya. Dik, Kok aku mbok konak-konak keket biyen. Ngaku. Kuwi ngono cara nyambut jeno training. Mosok training nganti 5 tahun sayang. Lah aku urung rasane. Urung temu-temu. Hani, dalem. aku kok pengen sesuatu yang harum ya. Piye? Pengen sesuatu yang harum. Loh, aku kan selalu 24 jam untukmu toh, Dik. Oke. Apapun yang kamu minta aku selalu menyiapkan. Gitu ya. Kamu pengen apa?
Pengen sesuatu yang harum. harum. Kok dhewe tak pundhutne to harum-haruman iki spesial parfumku dhewe saka Paris. Wah. Mesti larang iki. Mangane bingung kok parfum kok Paris. Harum ora? Harum pol, larang iki mesti. Gane 100 Makasih ya Hani. Paris 100 kok. Tuku ning Shopee. Shopee 100. Wis sing KW 30 KW. Pengen harum? Aku tuh merasa bau badan gitu loh sayang. Tangan sithik. Wis tuwek iki gampang masuk angin. Iya bener. Terusno kuwi jale. Kok sio-sio? Ayo. Nanya Tak kandhake pacarku lho kowe. pacarmu Aku ndi? pindah iki wae aku mau karo kowe. Loh, Kene Yanto. Jangan maju. Jangan Ah maju. wis. Hei. Selingkuh. Tak Bojomu omong. selingkuh. Aku sebagai adike, aku setuju karo iki. Mergo luwih ganteng iki timbang iki. Wis. Ngono. Kene Yanto. Wah, Yanto. wah modelnya digandeng langsung bayang. Dhuwure kok ya padha. Kok ya mencep barang lagi. Kok ya cocok ya? Begitu mbok gandeng langsung bayang nih. Ngomong sarang yo. Sange yo. Tangane piye? Sange yo. Ora iso ngene wong bisine jempol kabeh kok iki. Kamu duduk dulu Yanto. Tunggu aku ya. Nanti kalau aku bar tak sama kamu lagi. Iya. Terus Nduk. Ing sarina. Ing sarina. Wis. Wis mau. Sawengine wis apa urung? Wis kok. Oh wis to. Datang Gimana sih kinggang. Hani? Datan kenggang sara ambon welas Lamun. lah iya takon Lamun. nyawang Ada aku nyidam sari. nyawang aku takon welas sithik Oh iya. lamun doh caketing ati Mas, aku ki dadi bojomu aku tumbaske omah ngono lho Mas. Tekono gelang, tekono kalung iki lho aku Pak gak tekone patek omah apa-apa. loro gelem nggoni sampean. Gelem Omah Dora rumah jangkrik. Deles. Kalung. kalung. Aja tuku kalung, sesuk tak kalung nyarit belum. Bongkong ora ndek apa-apa. Aku njaluk pegat lho. Ora iso lho rabiuk ngengkak tapu iki. Tapi rasanya kaya uwis Kakang. wah Rasanya kaya wis mbok ngono ki saurus opo iya Yayi opo iya Yayi Aku kok suyuk jijik. kowe iki ngono ya gelem ngladeni kok iso Sate digundung. Iki ban nyeluk kakang to nyeluk biung ban. ya Aduh segonya metu. Lawannya endek. Iso digelandang kaya Yen cedak tansah ngulak. Aku penyanyi rock. Sida. Asih maaf sayang aku tuh lagi pilek ada peradangan di sini. Aduh, kamu nggak bilang dari tadi sih. Mangap. Apa ini? Mangap. Dilek langsung ditelan. apa Mas kuwi Paku payung. Kok jahat mentok. Kayak late koyo esbes. ya Hani aku kedinginan. aduh matre kuwi ya iso nek kuwi mulai teruntal-teruntul ae Dikene tak Kowe iki aja bae to, Fang bojoku pengen melu kowe lho. Aja kene Lah kan pengen dipeluk toh, kan aku kadang. wis cukup tak sanding ini wae menel ya. terlalu memeluk bisa masuk ke dalam-dalam nanti Waduh. Sayang. Alah. Senengane kok iri. Mulai sayangane tak biarang botol gundulmu. Mayu udah tuwek soyang sayang. Aku kedinginan. Kan api-api kan. Api-api.
Pindho mimi. Ayo, Pak. Pindho mimi lan mintuna. Nah, Pak. Ayo. Ayo bareng. Nimas ana tepi wajib. Ya. Sida asih. Sida asih Mas Kangko, dalam bawane ngampil niki nanti lagunya Roman. Tetep digawe rancak dalu niki. Apa lagune, Jo? Nenone none nenone no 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 none. Asik. Wah, iki. Yo. Oh, teklek kecemong kalian to kuwi. Oke, oke. Oh. Aku yang ngadep, aku yang ngadep. Karaku. Ya. Yo. Sama kamu. Itu jelas Indonesia. Ya. Apa kan judulnya? Teklek kecemong kalian kan? Tenda baru, tenda baru. Oh, janda baru. Halo. Ya muga-muga ning tembang tok aja nganti Boten. dadi janda. Betul. Yo. Yo, coba kayak Mbak. Yuk.